Iya, lagi ya. Oh, ditulungi. Allah. Oh, asine modus kok, modus. Emo. Ora ta. Aku pengen ditulungi Pak Madiono. Mandaren. Pengen ditulungi Pak Madiono. Tak kira, cepat rotak, cepat rotak. Nak kon rapat jurai sahaja, bro. Masa? Nak aku ngempet linggis kok. Linggis saya dilese. Se. Ceng miring dul. Sedilit wae ya. Ayo ya. Kowe gaul lho. Gaule piye? Iki wis tenan sepo rambuté disemir putih. Di bleaching jenenge. Oh ngoten. Mbah Wagyo sehat terus nggih. Yuswa pinten, Mbah? Salaman riyen. Ora ta? Niki asri, Mbah. Mang salaman boten napa-napa. Nek kalih kula mengke batal. Nek kula asli salaman riyen. Salaman ora kudu nanggo dhuwit ra apa-apa. Sehat terus nggih. Yuswa pinten? Putune pun sekawan. Kula nggih salaman, Mbak. Pinten? 90. Ukur kudu ngambung kowe ora salah. Nggih. Cita-citanipun apa, Mbak? Cita-cita apa? Cita-citake nek anakmu iki bawa sepuh ada cita-cita. Mbak menawa pengen anu kok ya ayo. Nah, anak putu saged napa? Kodho jamu. Wah, alhamdulillah. Lho, cita-citane anak putu sedoyo iso dadi bos. Wah, jamu kuat, Bro. Kuku Bima sak lengene ya. Parian, Mbah. Oh, mboten saged. Oh, nggih, nyamar mawon nggih, Mbah. Nggih. Mangka ana cendhali kita ewita. Ana cendhali. Jawab dari rampung lho. Bawa kia. Ya.
Kok iya to? Mbah Wagyo baik hari. Haus, Mbah Wagyo haus. Ingin minum. Ngersakan teh, kopi, napa susu. Mbah Wagyo serah gak sampai diri kok. Ini susu nenten ini kata luar sana. Dirimu pari anda. Apa no? Apa ya? Pripun pak? Oh nggih. Ora ta? Cita apa ora? Parian bingung. Ya ora apa-apa ta. Wis siji wae. Ora ta? Dalem. Ya kowe wis parian. Arem-arem isine tempe yen kurang marem golek sing gedhe. Jeng miring mungkin nak yang penggalin dah dosakan jambi saya. Amin. Mau saya ngerasake sih kan? Ibu bingkeng no. Oh ngaten. Jee. Ya kita kembali ke atas. Pengaturan ya. Ayo. Aku Rana. Mas Oteng juga tolong. Gendong. Ya Allah. Kok ya gendong bareng no. Kita tenan. Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Ladalah. Ucol tenan to. Ya Allah. Dodone gantenge. Hati-hati kok bolonge. Eh apa bolonge? Kikire bolong. Kebon, Mbak kebon. Gua kebon ngono we. Gusti Allah. Ya Allah, Allahu Akbar. Alah. Aduh. Kang Soteng kurang ngajar. Kurang ngeterke apa gua. Mas Soteng iki jenenge sapa? Mas. Gegermu bolong apa ora? Legok. Gusti Allah jare legok. Walah to lele, mbok-mbok gua ana kene. Rasane piye? Penak. Griming-griming kaya kesetrum dhewe. Entuk mangsa piro wae iki mesti. Oh iya. Aku tak pipis sik ya. Keluar pipis. Masih ya melu. Ince. Mbak nganten, Mas nganten? Oh, cie. Mbak nganten, sebentar. Jangan break dulu. Tak warai naiknya biar gak jatuh. Tak warai caranya munggah ben ra tiba ngeten. Piye? Ben ra tiba. Gini. Lah ki malah jengkelet. Gini ya Mbak nanti ya Mbak. Gini ya. Mas manten ternoda lho. Iki tanggoku kok. Enggak iki. Tadi ngersakan lagu menapa mangke? Bojo galak. Bojo galak. Urung-urung nek bojo galak ora. Emang bener ini Mbak galak, Mbak Endang. Oh kalem ya Allah. Oh kalem-lembet. Kula nggih kalem lho karo sapa wae gelem. Nggih bojo galak. Nggih mari penaturaken. Mbak nganten lagu niku menapa? Kijeng mireng sampun ince. Ince, mari penaturaken. Ince. Sinaran sang kuryang ngaturi lipur malih Bapak Ibu tamu undangan. Tunggal bekas tunggal perkatang-katang wetawa.